Tapi kan ada sisi foto dulu. Sama ngata panggung. Kamu iya langsung ke ini aja ke Puade. Ke Puade foto. Oh kirain nyanyi dari sini ke Puade? Bukan. Puade dulu. Enggak nyanyi dulu kan tadi katanya kenal nyanyi. Nyanyi dulu. Nah ini apa ya? Iya. Ude Kurnia, Nduk. Ude Kurnia. Bergerak di bidang apa, Mak? Ude Kurnia adalah sebuah perusahaan supplier khususnya besi tua yang diterima dari berbagai penjuru Nusantara dan akan dikirimkan kembali ke perusahaan-perusahaan metal yang akan didaur ulang dan dijadikan kembali besi baru yang siap pakai. Wah, hebat. Elok, Nduk. Ude Kurnia pimpinan dari Bapak Haji Eko Syahroni kuwi berlokasi di Ruko Graha Tirtaraya 1 nomor 20 Maru Sidoarjo. Dene gudange mapan ana pergudangan Safe Unlock Kavling 3253 V1 Sidoarjo. Wah iya. Dadi awake dhewe ning kene nderek nempil utawa ngalah berkah kesuksesane Bapak Haji Eko ya Mak. Tenan kok nggir. Mula wis sak mestine yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama kunjuk keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih kang wis menehi kapercayan kanggo awake dhewe sak kanca paring lelipur ana leladan sugih waras Kecamatan Prambon Kadipaten Nganjuk sowan komplit. Alhamdulillah sowan komplit. Kanca-kanca saka Asung Panggonta Brataning Kautaman disingkat Astra Brata. Oh iya. Aku melu taunan kok lagi ruh singkatane iki. Tak delikke kok. Tidak ada siaran ulang. Gamelan wayang nggawa tekan omah. Heeh. Nggih iki ngiras-ngirus uga halal bihalal ya Mak. Dasare isih nuansa lebaran. Heeh, Nduk. Iki halal bihalal ya kuwi nglumpukke balung pisah. Dasare halal bihalal kuwi dipopulerkan dening Kyai Haji Wahab Hasbullah ana ing era revolusi pada tahun 1948. Iya. Tepatnya berada di pertengahan bulan Ramadan. Insinyur Soekarno memanggil Kyai Haji Wahab Hasbullah ke Istana Negara untuk dimintai pendapat dan sarannya agar dapat mengatasi suasana politik Indonesia yang tidak sehat waktu kuwi. Oh ngono. Banjur saran saka Kyai Haji Wahab Hasbullah pada hari raya Idul Fitri tahun 1948, Bung Karno mengundang semua tokoh politik untuk datang ke Istana Negara untuk menghadiri silaturahmi yang diberi judul halal bihalal nganti tekan seprene yo Mak. Jadi halal bihalal kuwi uga bisa sebagai wujud penyejuk dan pesan kedamaian keadaan apapun sing lagi memanas. Mula simbole wong lebaran kae gawe kupat tegese ngaku lepat. Oh iya. Uga ana sing ngarani kupat kuwi siku papat. Siku papat kuwi apa wae? Lebar, lebur, labur, luber. Lebar iki tegese leh poso 30 dina wis rampung banjur lebaran. Oh ngono. Lebur tegese ran ing ngapuran saling memaafkan ngelebur dosa. Idul Fitri, idul tegese kembali, fitri tegese suci. Sing ala dibuang sing adoh, sing becik ayo padha digoleki. Banjur labur kuwi tegese ngrias utawa cara desa ngecet, maknane dianyari. Nggih.
membuka lembaran baru supaya selamat ing tembe besuke, Nduk. Ngono. Nggih. Yen wis lebur dan labur dadi iso luber. Luber tegese lubera rezekine sing barokah, lubera kesabarane, lubera pangapura, luberna sedekah, luberna amal jariyah, luberna ing reh pangibadah. Amin ya rabbal alamin. Luberna ing reh kesabaran. Wajan tenan. Iya. Uga aku mengucapkan mumung iki isih sawal ya kuwi aku mewakili kanca-kanca Astabrata ngaturaken ya kuwi pangapura minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin yen ana tindak sak pecak tembung sak kecap muga-muga kesalahan kapendemo ing bumining pangapuran satemah nukulake wijining pasederekan. Oh ngono ya Mak. Nggih. Wah luar biasa. Uga aku ora anggur njaluk sepura karo para penonton, karo para pamirsa pecinta seni dan budaya. Oh ngono. Ning aku uga njaluk ngapura secara pribadiku, karo kanca-kanca rekan kerjaku Astabrata. Mergo lagi iki petuk bar lebaran. Oh iya, lagi petuk ya ning panggung ki mau. Oh ngono. Aku njaluk ngapura sing kulino tak sentaki, ya. Sing kulino tak seneni, Apa ana lho piye to? Kuwi sing gerong kuwi tak sentaki paling sering kuwi. Oh Mas Heru. Apa prakelingan taun kepungkur? Nalika awake dhewe ujian tugas akhir ana ing kampus. Apa? Kuwi latihan ning omah. Heru rawani ngandani aku, wanine ya kuwi ngandani sing iso ngepek rasaku, cah kramat jenenge Paris. Oh ngono. Heru muni, Tris omong ngono, Akbar ya aja oleh nesu-nesu. Engko nek nesu-nesu malah pentas tugas akhire cah-cah ngedon omong ngono. Mosok Akbar nesu, loh wingi rabine Mas Iqbal ning gedung wanita aku meh dibualang mangkok. Apa ya? Lah piye rabiku rabine Masku. Rabine Masku. Mas Iqbal Fajar Alam ana ing gedung wanita. Gedung wanita iki kan tanpa EO, kersane ibuku ki wis pokoke diurusi karo dulur-dulur, karo anak buahe Humas. Lah aku nak bingung to nak, ya nyompo tamu ngalor kidul karo widul. Lah kok Mas Heru ki foto Mas. Foto sapa ngon? Minggat ora? Rombak bualang mangkok kowe kok. Minggat ora? Yo. Lah ya. Iya, wah kuwi urung liyane. Kuwi adit sing nata lampuin nemen malahan. Apa ya? Tak suwentaki ning Semada ke jan. Lah piye to? Wayang tancep, wayang renek apa-apa lampune kaya rumah sakit hantu lap. Jane nek apa ya? Lah ya. Iya wis ora dadi ngopo, sing penting rani ngapuran. Gusti Allah wae ngapura umate yen umate mau njaluk pangapura sing tenanan ya wi utawa sinebut taubatan nasuha. Godhong tela bisa gawe lega, napa manungsa samaning manungsa kok ora bisa gawe lega. Nggih. Kembali ke benang merah didongake ya ana muga-muga sak rampungnya dicara mayangan bengi iki keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Haja Syekh Kalisa saka Gudo lan pangerencana tansah manggiya kabagyan kabegjan lan katentreman. Allahumma amin. Ya kanggo pangbuka utawa mukadimah ana season limbukan aku kepengin ngumandhangi tembang ilir-ilir kanggo mukadimah ya kuwi karya besar Wali Songo Sunan Kalijaga sing biyen tembang iki dadi media dakwah ana ing bumi Nuswantara. Nggih. Tembang ilir-ilir go mengku teges kang becik makna kang apik. Ayo dikumandhangi buka saka Bunang Mas Irman monggo. Ya,
labur luber. Lubero kesabarane. Angko saiki wis sabar, Nduk. Ha iya. Sajeke aku nampa momongan ponakan ki lho. Aku rada sabar. Aku mbayangke piye? Sok nek masku sijine Mas Badar sing dalang kuwi, wis duwe anak terus aku duwe anak. Ya, mesti sombongan bapak mesti. Apa ya? Ketoke kok ngono lah. Anak dalange mesti kan enek rasa kumingsune no. Oh ngono. Mesti anake Mas Badar sok muni. Piye? Ngono to, dalang Nganjuk iki sapa sing dalang sing ceritane runtut, sastrane runtut nek ora bapak. Oh ngono. Kuwi anake Mas Badar. Sauri karo anakku. Ora iso. Zaman semono ya. Nganjuk ya. Wayangan sing paling ngepop iki wayangane papa. Waduh. Papa gitu, limbuke ucil. Ris gantenono ris. Iya. Papa. Uga pengumuman kanggo warga masyarakat Nganjuk di bulan April tak umumne ya kuwi wara-wara pentas-pentasi Astabrata sing ana Laladan Nganjuk dan sekitarnya. Oh ngono. Tanggal 17 Pak insyaallah aku karo kanca-kanca Astabrata main ana ing SMP Negeri 5. Oh SMP Negeri 5. Pengumuman kanggo pecinta-pecinta seni dan budaya, bakul-bakul monggo mengais rejeki bebarengan ana SMP 5. Pak insyaallah bintang tamune Abah Kirun. Oh ya. Terus tanggal 30 ning di alun-alun Nganjuk. Wow.
dalam rangka HUT Hari Jadi Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Iya. Nek pengen nonton nyusul tanggal 1 monggo no. Oh ngono. Pentas spektakuler. Oh ngono. Bintang tamune Cak Komet karo Cak Dodok tanggal 1 lakone Parto Kromo ning ndi? Sukorame Lamongan. Oh. Nonton wayang kok minggat jadi. Nduk, piye iki saka kersane Bapak Haji kok dan Ibu Hajah apa asih didandani sik. Nah. Awake dhewe ngandani ning jero kotak kene. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Iya, Muga nganti para kadang bintang tamu sapa? Ya kuwi Mas Gareng saka Bojonegoro lan adiku Niken Salindri saka Tlatah Kediri. Oh, ngono ditanjake. Mbok cepet to, Mbok? Ya. Ayo Mas Gareng tak aturi luwih dhisik munggah ngancani aku omong-omongan sisan gawe halal bihalalan dhisik ning panggung. Ya, gandeng mau janjiane wirawiri. Ayo saiki Mas Gareng munggah disepoti aja dipleroki. Ya. Aja dipleroki. Ora apa-apa aku nyicil gawe dosa neh. Ya, aja dipleroki. Monggo Mas Gareng minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Perahu layar. Selamat malam Mas Gareng Wilujeng Dalu, good night Mas Gareng. Selamat malam Sugeng Dalu. Alhamdulillah ketemu lagi ana ing laladan sugih waras Prambon Nganjuk. Nggih, alhamdulillah ketemu lagi. Suwe ra ketemu. Alhamdulillah. Dalam rangka ulang tahun ya kuwi pernikahan ke-27 tahun Bapak Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih. Kula gumun Bujang. Gumune ngopo Mas? Atase bakul wis siamo sugih kaya ngene. Lho, iki jenenge apapun itu ya kuwi pekerjaan nek ditelateni iso ngrejekeni. Luar biasa. Kula mriki nggih. Pangapunten. Nggih. Bayaran kula 16 juta. Larang men ngungkuli aku. Lho, tenggene bos besi tua kok. Sampean tok 16 juta. 16 juta. Kok iso ngono? Sepeda motorku tak dol. Anu dandake besi neh. Nggih. Alhamdulillah muji syukur. Heeh.
saged makempal kanthi kahanan rahayu wilujeng. Betul. Wong sakmene mbane macake ayu-ayu. Ayo wong. Tapi kula mboten gumon. Kok ora gumun? Wong sakmene mbane iki sing katon nyelek aku dhewe. Lho, kok iso ngono? Macake biasa-biasa aku sangat luar biasa. Luar biasa. Bengi-bengi direwangi laburan putih raine depe-depe golek sandang badok ya Mas ya. Ngene iki nggih. Bucange aslinipun teng Bojonegoro teng wilayah omah sampeyan, daerah sampeyan. Nggih wonten adicara halal bihalal teng kantor kabupaten. Malah nggih sowan mriki. Lho, Kabupaten Bojonegoro malam ini juga mengadakan halal bihalal. Ingkang ngadaken nggih punika Buahna Bupati Bojonegoro. Sampeyan malah ning Nganjuk. Nggih, malah teng Nganjuk. Berarti saking tresnane karo aku. Sapa sing ngomong? Saking tresnane karo Pak Haji Eko. Alah, sapa sing ngomong? Lah kok rene? Ning kono ora dijawab kok. Oh. Koclok aku ning kono. Sing ngejak kene ya. Lah ya kene kok. Ngucapne matur nuwun Mas Gareng. Ngucapaken matur sembah nuwun kagem Bapak Haji Eko. Heeh. Sinten? Pak Eko. Pak Eko. Masuk kok. Karo Ibu Ajase. Karo Ibu Ajase sangat luar biasa penyambutanipun. Kula dugi pun dirupak-rupakne. Karo sapa? Karo Ibu Asih. Dirupak-rupakne piye? Wah, Mas Gareng monggo langsung mlebet Mas Gareng. Gue kula ngaten. Wah, kula mlubu bleng tong mae sing gedhe niku. Bek tiyang, Pak. Oh lho, ayo ana keluarga besare akeh, sedulure akeh kok. Kula mangke teng pundi wingking mawon. Kula terus teng omah sik mriki. Heeh. Lah teng mriku nggih bek malih jajane tundul meret. Wis. Wong sumbut tok, wong sumbut tok. Sundul meret wong sumbut soalé wong ana. Iya. Akhiripun kula gadah solusi. Mengguri terus. Wonten teng celake kamar mandi. Oh. Terus ning celake kamar mandi? Nggih, teng mriku wonten panggenan clepit ngoten. Terus kangge dandan wis wesek akhire kula mlebu kamar mandi. Terus mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lejane kono ora nek wong kok. Iya, Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo, jenenge gombal reget jabang bayar kae. Lah ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti ora sambok omong. Lah jenenge wong degawe opiye ya ewo. Wong duwe gawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenenganipun Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Katoke ya enek. Enek pokoke ilang sitok tak jupuk. Meng katok kuwi mung teles tak candelke. Katokmu. Ayo bejo engko mulai gak katokan. Kula ya sangat gumun bocange. Gumune Kalih Pak Eko. Sebabe. Putrane 3. Sampun engko sami pinter-pinter. Ayo no. Edok terus lanang. Beda karo tanggaku. Tanggamu piye? Tanggaku iki bocah ben taune mbridhe lah Mas Angger enek tek jagongan tanggaku sing jenenge PI wi bojone meteng neh. Piye? Piye? Sing tanggaku jenenge PI. Kuwi bojone ben taun mbridil manake aku ngono. Ayo kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah, 7. Yo, terus. Lah wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali diurutno nomere. Contone nomor 1 dijenengno JPI. Mergo nomor 1. Nomor 2 PI nomor 2. Pancet nomor 3. PI soalé nomor 3. Papat PI nomor 4. Mo PI. Terus 6 kuwi wedok. Niku adike PI. Oh. Sik to, adike PI. Lah sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi edok. Heeh. Kuwi adike PI. Nomor 1 JPI, nomor 2 RUPI, 3 LUPI, 4 PI, Mo PI. Lah nomor 6 jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampai muni bacok Pak Lurah. Ngawur mangsaku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Intinipun belajar asik. Nggih, ndongakaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eko dalah Ibu Asih anggenipun mangun bebrayan tansah winantu
Suka Basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jing ben nek gadah damel nanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Pokokipun wonten syarate. Kudu enek garing. Malah. Rupane koyo ciduk dawet ngono ya. Ciduk dawet piye? Aku ning guri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar mbok kethek ngono, kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono kok. Utune wong iki lho. Didongakne juga yaitu perusahaannya Ude Kurnia. Luar biasa toh anak buah. Sangat luar biasa menika sangat cabangipun utawi relasinipun wonten ing luar kota kathah sanget. Heeh. Wonten saking Kaltim, saking Nusa Tenggara Barat, ya. Saking Bali nggih wonten. Hebat. Sing kirang Bojonegoro kok gak golek ya. Apa? Relasi. Oh, mau membuka ngono ya sampean arepe anu, bekerja sama. Bekerja sama. Ya setor besi gitu ya. Mboten. Lah banjur setor angsuran. Maksudnya setor angsuran gawe anu besi ngono lho. Oh iya. Kucange luar biasa. Niki channelipun terik-terik ingkang ingkang napa niku lab niki. Nggih, wonten sing lab, wonten sing siaran ulang, wonten sing jumuk petilan-petilan nggih. Sangat luar biasa. Nggih. Niki kula wau kula nggih mireng kabar. Kabare apa, Mas? Wah, tiap tahun teng besaran niku Pak. Eko nek mbleh 7 niku 5, nek mbleh sapi niku cahe wonten 7. Mbleh 7 ya apa? Mbleh sapi. Mbleh sapi. Jenenge menungso duwe luput, duwe kami sosolen. Mbleh sapi. Iki ana sebabe. Engkeki kopi telat ya. Mbleh sapi cacahe 7. Cacahe 7. Ben taun lho Pak Dalang. Ngene iki muga-muga dadi acara rutinan tiap tahun nanggap, Pak. Wayang karo mbleh sapi. Allahumma. Amin. Wis tok ora ujar ora kaul, Mas. Nggih, pripun? Wis tok Pak Haji Eko karo Ibu Haja sesuk wayangan wis tok tak gratisi angger wis nanggap ping 100. Lah mudar. Ping 100 gratis. Nek kula mboten enteng-entengan mawon. Apa lho? Nanggap kula ping 15 gratis. Wah, tak ungkuli le, ping 10 gratis. 5 gratis. Ping 3 gratis. 1 gratis. Gak. Mboten. Sing 1 mboten urip. Mboten kobong, curep. Kamangka aku lagi tanggap ping 1 iki kok gratis. Wah, mulai kon turun jaba. Buasih langsung guyu. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye kula ameng-ameng nyawane kaya. Luar biasa. Ki salam sapa pagelaran malam ini juga disiarkan langsung channel YouTube Asta Brata Media. Ya, jadi sing gak bisa datang di lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube nggih. Alhamdulillah. Dadi ora mung ana ing Sugihwaras sing kepareng mantau wong sak donya kepareng mirsani. Nggih. Yo iki Niken dijumenengke nggih. Nggih, siap. Oke. Yo kanggo pemanasan Dik Niken, racikno sing hebat, yo beri musik biar hebat. Ayo. Ayo, Dik Niken jumeneng untuk menghibur karepen suasana tambah gayeng, tambah regeng ngancani Mas Gareng. Ayo. Wah syukurillah. Hebat. Lah. Wingo nubruk raine ning pledot lho wingo. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus iki lho impron iki. Iman yakin kuat. Terus improne iki sok. Kamu kok ngembari dalange namanya Imron? Hah? Dalang kok Imron Akbar. Imron. Lho Mas Sabar tau ngomong. Piye Mas? Ngomong piye, Iman ngomong iki lho piye? kuat tapi Imron sing gak kuat. jenenge kok akeh men Imron. Kamu jangan namanya jangan Imron. Apa? Ndar Gombes. Kondar gombe kok. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Iki jenenge Akbar kabeh. Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken, ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh. Mas lu. Awas lho polahane lho polahane. Rumah sakit kabeh mboten nggih. Aduh. Oh. Wes. Lah kaya Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake.
Kayak patung sapi son ageng. Saya mengucapkan selamat. Disawang to Dem motone. Wah, matamu dhewe hey! mata-mata. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Saliman kene kene Mas. Oh iya. Di Kero nggih to. nggih, gareng niku Garengi kero. Loh. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya, Dik, tak sepurani. Kualek cangkemmu. Luputku Dik sepira-pira aku njaluk sepuro marang sederamu lho. Ngono. Luputmu, Dik, sepira-pira luputmu tak sepurani. Bener kuwi. Sing tuwe akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah. Nggo dhuwit ora? Wah, biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik kan, sik genah. Lemah lembut Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho wis peng bolak-balik ketemu enek peng 5 ya toh setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh syukur kowe nyangoni awakmu rezekine akeh sorry ye weh nyapa kok sorry ye iki lho. Bojoku dhewe ra tak sangoni kok, ben modar kok. Itu tidak boleh. Lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni, Nduk, seneni, Nduk. Rungono wi ora oleh. Rungono, Mas. Kok iso aku. Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan, wis nikah. Jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok, bah kowe dintekne, bah ora, bah ditabung, bah ora. Nah ayo tuh rezeki lelaki. Iya, Nduk. Ngono kupingmu wis neni. Raimu dhewe. Malah ngrai-ngraino wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas sabar urung. Nah. Ini harus diberi contoh, Pak Dik. Mungkin lho. Contohne aku ki. Lah, apa ya mbok brukne wong wedok? Duit Sapa apa ya mbok brukne wong wedok? Alah bayarane mbah ngono. Ngomong bayarane ora, ndang ngomong ngono. Ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan niku. Nduk, Niken. Ku lho. Iki minal aidin wal faidin sing bener. Nah, iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki ya kudu enek tokohe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Betul. Ngono. Bapak, ibu, bapak, ibu, anak. Bapak, ibu, anak. Maksudnya iki anu no, simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaula muda semuanya. Terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis ngene. Piye? Kan Dik Niken paling muda di antara bertiga. Iya, betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Anu dhisik. Nanti ganti-gantian peran. Iya. Tapi aku dadi bapak sik. Bapak. Heeh. Aku. Dik Niken anak. Aku gak ibu. Nanti kan ada bapak sama ibu. Nanti dijol-jol. Peran aku nanti di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa toh kan? Punya brengos. Oh iya. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik. Bapak. Dik Niken anak. Anak. Mas Gareng ibu. Nganggo kudung. Oh, pakai jilbab. Jilbab kamu yo. Selibatan sih. Jilbaban copot lah. Alah. Ini simmer loh. Lah simmer. Tahun 2024 simmer. Iya. Tahu gak simmer. Aku ndek rambutnya diore ora iki? Diore. Iya no, iya. Kamu punya rambut. Rambutnya yang di bawah. Rambut sing bayang aja to, Nduk. Baunya badek to rambutnya. Ini ndak keramas. Kamu itu kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangane lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya anune. Itu maksudnya itu. Ayo. Lah ayo itu itu ini ya. karetnya. Kudungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set Nduk. Jamput. Wah, Jan. Ide ayune. Ya Allah Akbar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampet ampun. Monggo ingkang badhe ngersakaken Oh, gampet gratis ongkir.
Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, penayu dah aja. Ya Allah, ya Allah. Kajian lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa? Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dekne kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo ritel lek gelem jajal to sebulan golek anu dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, iki. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan ana ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Iki. Wah. Pakne. Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto, Pak. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe wis Lho, teko. Lah kae anake dhewe sing teko. Londok niki tolong. Ndak. Kene, Nduk. Aku to? No. Ayahku to? Toprak Aku dadi anake. Toprak gak tau payu yo ngene iki. Wis meneng iki su anu ki, ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem bapak. Iki pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong mengko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin. Ning bapak sik. Aduh. Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apa neh aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning kene. Maaf ki bapak anak kok. Kok ngono? Sikut Bapak, apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku enggak punya salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei! Bapak Jan. Enggak asik. Iya kok enggak asik. Wes salim bapake wes sungkem wes. Lho kok enggak dicium? Lho kok Kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Saiki ganti Ibu. Nangis nangis ora apa-apa, haru. Rupane Ibu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik Ibu iki. Apik awakku remuk. Golek sego samplokane kok. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi anu wis nyerah. Salim sih. Ibu. Nyuwun sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah aku ndak ndek salah Mbak Ibu ngarai. Ya ampun Ibu nangis ya Allah. Nangis rupane lho ya Allah nangis. Nangis Ibu nangis diusapi. Gah. Napa Aku mau nang ngene iki dadi buwe. Oh ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Kamu minta jadi apa? Aku dadi Aku anak.
Sampeyan anak. Iki bapak ibu. Iki ibu. Kowe bapak. Aku. Bapak. Aku anak sih ya. Oh iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Betulan sis. Aku anak karo ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Gentung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora nek perubahane ngene. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman, Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga. Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak malah takbir. Bapak nyapa? Karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean, Bu. Bapakmu Bapak sing wajahe kaya nyambek wi. Oh. Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora, belas Bu, belas ora disangoni THR, belas. Bapakmu wi. Heeh. Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Kok bangga? Tadang. Aja nyebut jenenge Nikan Salindrek. Le urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar kowe. Mulih. Wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye to, Lek Ki? rawe ngalih. Saiki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo renek bapak ra apa-apa penting kowe bongkok. Bar. Takbiran. Bar. Hei. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya toh? Bener toh? Bapak Opo? nyapa le bapak? Kerasa nyedek-nyedek aku tak Karo- utal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Karaokean. Modar ki kok aku. Wes, wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Wes syukur we. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Hei, Eh. wes piye? Ganti peran Aku wegah aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji, nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sapira salah anake mesti iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, turuk. Duduk lah, dhewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Yo. Rene apa nih? Piye ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung anake dhewe. Anake nyapa to nyapa urung apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keleleng lho Pak. Assalamualaikum. Cewek meneng sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keleleng ki Wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pak Ne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk
bodo ran ing ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya. Ya karo kowe. Lho lah kae anake, lah kae lho. Ah, Anakku, rene anak rene. Kangendi. takbiran. Kangendi. Takbiran, Bu. Kangendi. Takbiran. Kamu tekan ndi? Takbiran. Nekoni cangkeme kok moyang nangi. Takbiran. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding nang ding ding tang. Bu aja kene Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atasono, Pak, atasono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok matane abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Aku ke ngono Kok wajahe kaya naga ya kan. Nah yo. Bapakku ya naga. Ngawur. Aku ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe apa ora? ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran Aku apa tenan, tak Pak. bedah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rung bonyok, kuwi mesti rung gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe Aku ora ya Yakin, Pak. Bu, aku teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ora. Ambunen Nek telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak buta kok ora iso. Dikandani wong grek. Wis Pak. Rumangsane apa? Ayo, minggat ora? Bapak wis Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis Pak. Aku takbiran. Aku gocelono. Wis Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak? Walah bangetan ta ya. Ngene bojoku mentolo mangan kayane. Ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindiu gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Sungkemane dilanjut apa ora? Gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Lah nyapa? Genep diterusne yo, glepot awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Piye iki namanya tidak profesional kerja? Tidak ya. Lho. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Wis entek Dadi kok. apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Ah. Dadi gareng. Topine ae digosek ini. to, topine Topine digosek ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung kuwi lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Mawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ngono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosek to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ngono. Walah, alah kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diure terus dijambak. Ayo. Wah, piye? Kok nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan kasine iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estun iki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya rapisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu ndek jemblu sing ngomong aku, Nduk. Nggih, Astu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, dileblebne ning jeding, dilebleb. Menengo sik, menengo. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. Ning padahal awakku panas lho Mas. Dileblebne ning jeding ngono kae. Niken. Ya Allah aku. Niken. Bareng gedhe ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit. Terus tak
tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora jas iwak. Biyen jajal dik ra ngandang andokno. Ngaku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Ya kok kok tangane mesti ngene? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liyan. Oh. Iya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Awet leh momong anak putune, berkah barokah, angsal rahmate saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengeni semua banyak orang. Ya toh pernikahan yang ke-20 anniversary. Aku gak iso ngarani itu seperi ngono. Mas Gareng dek niki Pak Haji Eko masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasih lenggah napa mboten nggih? Oh nggih, bebele tasih lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Napa Bu Ajah? Kalih Bu Ajah sekalian. Monggo sing longgar pundi. Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Tasih lenggah mboten? Monggo Pak Haji Eko. Aturan minggah wonten pepanggungan. Nah niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Jeko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Cekar saking sasana pernikahan. Nuju panjenenganipun Bapak Haji Eko. Saribit ingkang garwa niki panjenenganipun Ibu Ajah Asih. Tok. Lo. Gelange jan masalah. Ya Allah. Mboten Bu. Kula namung Niken. Dalam Kaya mripatmu ki kok nyawang gelang. ya namanya perempuan. Perempuan. Mbok nek pengen gelange matur karo aku. Apa mbok tukokne? Lho, sapa sing ngomong? Wong takon matur. Aku besok beliin ya. Ya. Oh iya, aduh yang gini loh Mas Akbar ya malah bahasa saya malah ngompori malah. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Piye to, Jan? Kok gur senuk-senukan tok. Ya ora ngono ya Niken ki takon ngomong cangkeme. Hei. Lah wis tuwek kok ora iso ngomong lho. Dibayar larang lho, pira 16